Sabda prakasate genta sabda mahasrita omkarah pariketita candrarda pindunan dantam sepulingga siwata pancaya nama swaha Om puspa dentaya nama swaha Om mangkang kasul kaya iswaraya namah Om ungkang mang Sangyang Saraswati Amayuning Sangyang Adyanangga Mertani Ikasata ayana maswa umanggung Om sabata apina maswaya Om anggung nama Tunjungiran Padusoan nirwa dewa Betara Wisnu pangilanganing sarwa papa pataka moksa gila Om Anggia Nama Om Puspa Dentaya Nama Swaha moncar saking madya peninggalan atla Om Suryo Janggatpati Dewam Suryo Anetra Tribuah Lokam Ruang Dewa Mahasakyam Brahma Surya Jagatpatyam Om Wahanu Am Surya Buanam Rupo Akrwana Karupam Wisnu Dewa Masariram Sarwa Jagat Purno Ajiyo Om Puspa Om Pakulun Padiko Primadyo Aryo Pringeti dinten suci galungan wonten pura Candhiagung pura Saptawarga Sidolanggeng Sara Siriha Mukti Sari Sira Asung Kirang Asing Luput Ulun Haminto Segung Reno Sinamburo Riwu Sira Angmuktekaken Sari Matsuko Sira Angarana Urip Waras Luputo Ring Lararoga Luputo Ring Larawikna Luputo Ring Jaramrana Ulehaken ring pranamya wisesa ngraksa maring sabrana paranira ring esuk paran sore rahino kalawan bengi Om Sidirastu Tatastu Astu Om Namah Siwaya Iya Namah Swaha Turaken bujeng jejeg mugia manungsa nira tansah jejeg sradah tuwin baktinipun kongsi ing pungkasaning lampah Om Sarwaroga Winasanem Sarwa Wigna Winasanem Sarwa Klesa Winasanem Sarwa Papa Pataka Winasanem Sarwa Mala Winasanem Sarwa Satru Winasanem Om Sidirastu Tatastu Astu Swaha Om Puspa kaki danyang mini danyang kenapa kulun nggih menika berti sentana nggih meringeti dinten suci galungan wonten pura Saptawarga Sidolanggeng manungsa nira anyadong nugrahanipun yang
manungsa nira anedha karahayon sampurna rikasidaning hidup. Mugi rahayu salebeting wangun, rahayu sajawining wangun. Maksa purwa anedya daksina neriti pasomo wayabya utara air sanya saparan-paran sapuro-puro. Mugi manungsa nira tansah pinayungan kala cakra pinagran wesi tinenggo dening Sanghyang Bayu Pramana wisesan debu kulun yang anunggurah mulih pepak mulih genep poma poma poma.